Ya apa bos? Rasanya bos. Ini Jero kok kemeratak. Indonesia ya bos. Ajur ya. Lemes sih bos. Tuwek. Ya. Wis meneh dicoba bareng nang polsek wis ayo kasih. Hilang wis kasih coba nek polisi wis. Padha meneh coba. Lho, Mi, iku mang wis tak lebono gasku, Mi. Karo ono wae udin sing dijopo gasku. Karo ono ngenanku dilebok, tak lebono ya. Karo ono jopo gasku. Iya ta? Jadi kan kalian 20. Kano. Tak ilo wis gasku. Karno wis, karep-karepe. Karep-karepe. Kan dibalekno wis. Jare kan jopo ning Polres ya, Bu.